mangke lumadining upacara siraman Sembadra nyuwun kanthi sanget parikedah paduka Kakang Mas Werkudara piyambak ingkang ngedusi Wara Sembadra. Wah. Punapata mira ingsun prihatin waspagong ijil jegrek datan musik Sang Bimasena kagiat ing driya labet pamintaning Wara Sembadra sapandura datan bisa ngucap sekedap enget ring pepali dawing dewa kawandasa dinten kawandasa dalu mboten keparan cecaketan manut ya marwing kias linglung dumunung ning marga ewa datan wiken ing ngarsa linampahan wau to datan kawijil pangandikane ora mangsuli mung greng-greng kaya ngorekne bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincang alis aduh Koko Prabu kados pundi Kakang Mas lajeng kawis tinggal rengu ing pasuryan. Lah Werkudara, ya kene kowe kuwi iki. Penjaluke adik wedok Sembadra ki ora baen-baen. Iki penjaluke wong bobot turut ana mesakno Werkudara. Upama ta kowe kidung nggonmu nindakake nggon marang ngedusi adik kula ireng rak ya kowe kudu wangsulan. Ora meneng wae Bratasena. Yayi Werkudara wangsulana ya Di. Werkudara aja kaya bayi to. Wong awake dhewe ora tau adus kok kon ngedusi wong. Nyaro ketoke gedhe dhuwur iki kalih banyu wedi iki. Lah kula dusi napa piye? Engko tak kosoki nganggo godhong kelor. Kaya wong mati ya iku. Werkudara kowe aja mung gereng-gereng ya, Di. Si Adi dijaluki tulung sedulur kanthi ngrep kuwi mujudake pakurmatan ingkang gedhe nanging ya gene kowe mau meneng. Gagang Mas kula aturi paring dawuh. Koko Prabu menika kados pundi Yayi Bratasena? Dara. Coba ta hitungan. Sembadra duwe penjaluk mengkono kuwi mung dadi lantaran makartining jabang bayi ingkang ana ing kandhutan. Nek si Adi semelang, upama ta kowe ngedusi Wara Sembadra banjur kowe semelang. Merga kowe entuk kanugrahan apa ngono apa piye? Petro nun kowe mbok rene Setyaki ngedang-dangi ae ora melu dines ngono iyane bareng blangkone sik didil pripun Ndara Hartaya sejatine pukulun Narada dewa mau paring dawuh apa? Niku ngaten. Pukulun Narada dawuh, Werkudara sakjroning 40 dina 40 bengi kowe ora kena nyenggol wong wedok, ora kena cecaketan karo wong wedok. Mengko wahyune ndak uncat. Nyen ngono Petro. Heeh. Dadi pukulun Sang Hyang Narada paring dawuh pepalining nugraha mengkono mau. Heeh. Menawi mekaten sejatosipun dawuhipun pukulun Narada menika kedah dipun estokaken Ki Lurah Petro. Nggih. Wong edan. Ya upama ta mengkono ta Werkudara. Coba pikiran, wong urip kuwi ora kuwasa.
Wong urip dadi gedhe ning kejibah ngayomi, nek wong urip dadi luhur kudu luhuring budi. Yen wong urip turah mestine ngluberke. Sing dikandhut Wara Sembadra kuwi anake sapa to? Anake Janaka rak ya padha wae karo anake Pandhawa, padha wae karo anakmu. Upama nganti mengko uwaling wahyu upamane kuwi. Nganti uwal saka awakmu banjur manjing menyang sing mbok sirami. Gedene nganti menyang jabang bayi sing dikandhut dening lara ireng. Tegese mulyaning plunanmu ku ya mulyaning Werkudara. Bedane apa Werkudara? Yen ngono aku tak duwe uni. Piye Werkudara Kandha Wangsulana sago apa ora? Kakang Mas Sumangga kula aturi paring dawuh. Paringa dawuh Raden. Aku gelem ngedusi Wara Sembadra nanging aku duwe penjaluk. Aduh Kakang Mas badhe mundhut menapa? Ora saneka-neka Werkudara kok angel men ngopo to iki? Niki mestine njaluk undaan iki. Undaan biatukmu. Aku duwe penjaluk. Mundhut menapa? Aku saguh ngedusi nanging sak mangsa lek ing jabang bayi roh Padhangawa. Bocah mau tak jaluk dadi anakku. Oh. Surung deweng kara kingken permanguswa kang layon tenyelang kang memanise wadananira layu kumelku cemrah maratani marang sariranipun Wara Sembadra bakale pepes pengarep-arepku wong ayu. Koko Prabu kenging menapa mekaten ingkang kula lampahi. Werkudara ya ngapa to kuwi? Upama kowe iki rung duwe anak Gatotkaca lho. Kowe njaluk anake adimu ya ora maido ning Gatotkaca iki kurange apa to? Kowe iki mbok aja nambah-nambahi ruwet Werkudara. Adimu Permadi iki le bebojoan lagar kesinungan anak iki mbok jaluk. Werkudara, kowe aja gawe peteng Yai. Sena, ya gene panjaluke si Adi kok aeng. Mbok anak kula men mangpek. Anakmu sing renek ndase kuwi. Anak kaya sontret ngene tawak-tawakke. Piye Janaka? Aduh. Menapa inggih namung mekaten anggen kula bebrayan kalian Wara Sembadra. Pangeran, aku tak matur Sembadra tata gelar kowe bojoku. Nang yen kowe arep nuruti penggalihe Kakang Mas Jodipati, aku hae patenono. Aku
aku tak guneman. Gunemku iki tulus saka telenging ati. Pamundhute Raden Werkudara iku mujudake gedhening sih marang Kanjeng Paran lan kulawarga Pandhawa. Tumrap aku pengendikane wong kesinungan wahyu kuwi padha karo dawing sing gawe jagat. Mula yen to Raden Werkudara mundhut anakku karo anakmu iki, lilakno ya pangeran. Yen ora mbok lilakke ana ngendi bakal mulyane anakmu besok. Menawa mung mbok ganduli rasa ora lila, mongko rasa ora lila kuwi yen to ndrebala bakal ngrenggangake pesetuluran. Kanjeng Paran nate dawuh, nista-nistaning titah iku yen to nglincati prasetyane, mongko Pandhawa kuwi prasetyane raga 5 jiwa 1. Apa prasetya mengkono mau bakal luntur mung merga rebutan anak ingkang nyatane besuke isih padha nyawang kabeh pangeran. Kakang Mas, menawi mekaten kula nderek kepareng paduka. Piye? Kula lilakaken jabang bayi menawi sampun lair dados putra paduka Kakang Mas. Wah, adhiku lanang tenan. Hayo sawego tak dusane Sembadra. Monggo kula dherekaken Kakang. Ayo Raden. Oh. Hermawar pitung jembangan, tegese banyu kembang pitung jembangan. Wis rumanti dumadi saka tuing sendang pitu. Wimbuh kuwi nelek aruming wewangi sinebar kang sekar mlathi. Saweneh ana ingkang rinunce dadya rinakit kinarya mungkus ukelira sang ayu. Katingal sumunu wenes rimong bathik nggubet salira rinasa karya lam-lame kang tumingal kocap. Ngaliling sulaking Sang Hyang Sita resmi nuju purnama ndadari. Rikat lakune kaya-kaya glis weruh kaelokaning dumadi. Datan wigih risang Werkudara ingkang tinenggan dening panengah Pandhawa. Purwa madya mung kasil linampahan sinulungi ceping tekad. Datan kidung datan kikuk sigra nyirami Sang Wara Sembadra. Suprandiring mangke kaya kaungkulan wasesaning Hyang Suksmana kawekas katandha tuwuh gegeter. Gegeter saking angganing Sang Werkudara nenggih pangaribawa ingkang mijil. Nyata lamun dayaning wahyu widayat ingkang uncat saking saliraning Sang Werkudara manjing mring cabang kang ana ing Guwa Garba. Bingung linglung ing tias peteng mana putih. Kaya wong bingung risang Werkudara. Ngalor ngidul ngetan mulon.
sinarwi ambekos kaya tek saka nembur upas mau to. Ana kaelokan kadi sinengkake wahyaning mangsa kala. Nuntun angungak padhanging swasana. Tingkem kang netra kalih sangayu lara ireng. Ngundal huswa. Brol kang liwe hambara wayan angwat wiji sejati. Mijil kakung sumunar pindha prati marukni. Kalah. Wah. Dah. Tentanguning samudra nglango tanpa pagut. Raden, anakmu metu lanang. Bagyara sing manah kula Kakang Mas Putra Paduka mijil kakung. Wah, topat. Wah. Sumunar cahyane Yayi Kresna. Kula kok ora wah iki punanmu metu lanang. Piye bagus e, Pak. Ora ninggal karo gerangane. Yayi Arjuna pun Kakang melu bungah. Rata kaya wis miyas ta ya. Ciluk, Bah. Granane lembangir. Jan ora siwah sarambut. Petruk ngali aja nyedak-nyedak anakku. Ababmu ambune ra enak engko anakku nek mati. Wah, serane. Kur bayi mambu abab nek mati. Bah. Ring ngaliyo. Ngliling kok. Sak rai dadi mata kabeh ngliling. Tangking tong tangkling. Melu karo Om Bakong. Engko tak tukokke babat. Bayu kaya babat tuh. Iki diparingi tenger lan sapa sing menang maringi tenger. Ah, sapa iki Kresna? Mestinipun inggih kedah ingkang gadah anak. Janaka menika sampun dados putranipun Kakang Jodipati. Wah, bener kuwi anakku. Lah ya nek ya sapa-sapa kena jenengke, apa para Sembadra. Apa nek kabeh ora apa tak jenengke wae. Apa tak jenengke Irfan Cara. Kok tutuk dengelmu ngalih. Sineksen jagat saesine isine ngrina wengi. Anake Bima tak jenengke Bimayu. Ana apa Setyaki? Mlayu-mlayu tanpa ditimbali. Aduh, ngaturi kauningan. Kasatriyan Madukara kinepung wakul binaya mangap. Nalendra Plangkawati Prabu Jaya Murcita ngrik wadyabala ngrampit glaring balis. Iwun Kang Mbok Wara Sembadra badhe dipun garwa menawi boten dipun ulungaken. Sampun badhe kadamel Karang Abang. Wah, jeleh urip.
talaruta sangking yudha enten lusa sang Sri Wiran iki piyanakmu budi ngayang kaya ngene. kowe meneng Bimanyu kowe meneng wah bocah iki keneng apa iki kados mboten sakbaenipun sareng dipun tilar kesah dening Werkudara tangisipun kados ngaten ya gene anakmu Janaka meneng Bimanyu cah yo nangis ae nak engko dolanan pitik engko wong edan aja mbok uduti cangkeme piye bocah iki Kresna mbok menawi menika sampun wonten talining batin kaliyan Werkudara lajeng prayogining lampah disusulake nyang paprangan Aja pangeran, aja. Ibune tak susulake Aja. Sembadra yen anakmu mbok gondheli kanthi rasaning rasa samar tegese lawang kanugrahan sing mengo iki arep mbok tutup Sembadra rawe rantas malang putung iki sapa Werkudara jaluk para Sembadra kanggo Gustiku Prabu Jayamurcita gaglaken tungkakku wah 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 hut what? Apa? Janaka kowe nggawa anakku. Anakmu iki nangis budi ngayang-ayang bareng kowe mak klepat arep nandingi mungsuh tanpa meneng Bimanyu. Wah,
Karepmu piye? Kakang Mas Putra Paduka kula aturaken. Mbok menawi saged kendel panangisipun. Wah, ayo perang melu bapak le. Ana kaelukan cep klakep. Wis datan kapiyarsa panangise bayi Bimanyu. Mau to? Celangapan tutuke istane kaya minta den sesepi. Rerep-rem tan wiraga jabang bayi mung tutuke ingkang kaya mangkono. Tanggap risang Werkudara bungae kaya sundul langit. Kapepetaken aning Pranaja istane kaya ibu ingkang nusoni marang putrane. Anakku sing bagus-bagus dhewe atak ledung Anakku. Yo, jiglok to. Ora tau ngejak bocah ngene iki. Ngono iki jiglok diaseni bau watu kok ya meneng ae lho ngono. Dekne mau kok nangis. Yo, Bene Petruk. ngeten. Nah, ngeten sing bako. Niki nun sewu iki slempit kene. Nah, ngono. Jiglok neh kok. Wah, anak kulanan bagus tenan. Wah, ngising. Ngomongane iki. Ya mun priku piye carane yo nek ngono kuwi? Kene tak resikane nganggo kuku. Malah gebol ning kukumu kabeh iki. Wedhus ikong malah dilolokke aku. Rasane piye, Mas? Ora enak. Apa rasane kaya babat? Iki kok babat. Wah, anakku. Ayo, amuk Suramata jeneng mungsuhmu Werkudara. Opat. Sopo iki? Werkudara kowe Jaya Murcita letheking jagat. ora maju perang kok nggawa bayi. Ya men iki anakku. Endi para Sembadra? Nggo apa?
Tak pek bojo. Sembadra reneng sing eneng manyu iki anake Sembadra. Lah, nek anake wis lair beneran. Nek pancen kowe gelem ngulungake ora Sembadra, aku gelem ngopeni sak anake. Anake cangkemmu. Oh. Wut. Wut. Oh. Wah. Wut. Wah, Jan. Ya, berkasih. Wah, opat. Piye? Mung disambi momong parat. Ayo maju hilang mestakan. Kuat nampanin raca bala wong pengpengan kowe. Wong joget kok wagu nih. Kendangane nek ping kintlo kiplok bluntak gumbling. Apa injuwe meng ngono kuwi ya? Ya mbok takok wong tawang mangu. Dibayar ngoyo kok kinting kiplok. Gundung gumbling. Kendang kok gundung gumbling. Ora sama nek kenek panah piye kok ae. Anak Werkudara kowe kenek panah ora apa-apa le. Anak Bima kowe kenek panah metu getahe. Tak jur tak emplok meneh. Kinting kimplok. Gundung gumbling. Ningkato. Ayo ganggu anakku. Lho ora. Dua anak kok ngono. Ya cilikane blembong ngene iki. Rupane praehane kaya puntono. Malah ireng gong. Nika bola-bali kok kenek mestakane Ndara Bimanyu niku pripun? Nyatane ora apa-apa, Pedro. Kowe ngerti dhewe. Nganggo helm. Endi nangis wae ora. Weruh dhewe mripatmu. Nek ora kuat ki raya melek. Wong melek ki rekoso.
Ayo semende, ayo. Ayo. Pripun Gus niku? Menengo Petruk. Anak kok ngoten jak perang. Maju meneh karo Pak Ele. Riwut tandanging Bratasena sinandhak dinugang Prabu Jayamurcita wis kecepeng. Dasare onang jabang bayi dinobat-abetake dening Sang Werkudara nganti bengung kaya kitiran. Kaya supe labet saking riwut tandanging Sang Bima. Kineprokake punang jabang padha mestakaning Sang Prabu Jayamurcita pecah kapisanan ical wandane. Aduh mati. Wah, Werkudara. Kula nderek bingah. Wah, ilang Jayamurcita tak kepruk nganggo bayi. Ya pun Kakang melu nekseni Dimas. Tujune anakku ora mati. Gagang Mas ngaturaken panuwun dene anak kula Yono. Iki lelakon iki piye Kakang Semar? Niku ngeten. Prabu Jayamurcita Ratu Plongkowati niku pun manjing wonten saliranipun jabang bayi. Niku saliraning wahyu kekiyatan ingkang sampun manunggil kalian jabang niki. Wah, yen ngono nyembuh kawibawaning darah Mandura Yayi Prabu. Pun Kakang melu bombong Dimas yen to mengkono wiwit dina iki nunggak semi. Bimanyu uga bakal tak paringi tetenger Raden Jayamurcita. Nggih. Lajeng benjang menawi sampun radi diwasa dipun papanaken wonten tilas kelengganipun Prabu Jayamurcita ingkang nami Plongkowati. Wah, iya muga-muga besok kowe tetep dadi tetungguling prawira satriya. Monggo sami meminta dhateng panguwasing dat ingkang murwengdat. Mugi-mugi dirnirgakna ingkang yuswa durga mendhak kala sirna.